Srinasti Maha Prabu Duryudana Dwarining sun Marakutara ten kapar ngalun pangandika Pandhita kinarya wangsit pindha bombang tangan saping tawang susu angin ngendi nggone yang kali ingkang kong paksimi para Dedhek tidhem prabawaning ratri sasatara wus manjar kawuryan
Ong wilaheng Ong wilaheng awik namastu Purama Sidam awik namastu Purama Sidam silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinambung nang ning wilebes tumaksila stantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula tulat mringrap deng parabdiya winisuda trengkang dinama dama pinardi laming lalata mangkiya tekap wasananing gupita tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Murwengkata Sitebyar dumadining Wayang Purwa Purwakaning kandha ninar untuting basa dengeng kuna ngemu surasa yen winaras saya karaos mula jaruang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lur jalma angilo kaca jarweh wis rinaku cahing carita lebecik wis kagelar jroning pakliran ya iku sejatri amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Ndaru Miwang Kartika wis kinurba drateng kawasa sahari ratri angidri bawana purwateking duksina gilir kemanti temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu nyang sarta abad Redung lantang kartu mangkarto ya sinirambun Toyo jawah pating kerbiat dadi padang kutu tuwalang katuga buronono yang burodya dadya beranaan tanpa wicalan padang tarwangan sinari sang jiwang renang ingkang arsa murbawani jagat munggung jagat witantuk mungup-mungup munggung kalingan wukirabang mengangah lamun gasa yayah dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang jiwang arko katos mubelakanan kering abang isipun sendara kapur bawan sinari sang jiwang pasonto tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojong gunung kinemelan gendanu kasih ring Praban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Wakutha Mega tan wetawis dangu soleh kawula dase den luarsa angupaya buka karep tegal sawahi anglo silur tanah wedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garuru kunanggring raja kayane sawenana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Ngarkasa ya dangu saya inggil pus katon melok sinari jagat durung ingkang kiblat papat lor kidul witan kulon sinaring jagat kang samya rebut yuda rebut ijo rebut kekuwung prandit katan wonten ing amadhane kekuwunging praja negari Ngastina ya negari enggak cahya ya ing liman benawi ya sinebat praja ing Kuru Janggala ampanjur kang pambeganing kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebancaran Sinasa pantaya benawi tenampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pakut. Pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing wewisik. Sawane kneping jurang corong kinepung gusirung, kinari susuing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemelari garis pinggir. Tanem tuhan rembuyung, rojo-rojo karang gidriron, kalopo bumi subur, pasiten mawur. Satengah tenandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang ning dirtandi iline kang binara-para peran kang dirampi wadhu bentung-bentung kinari hangineni sawah miyang pategalaning nara kesma mokal pangoleng tetani bebasan datanana bumi sanceng kanging sela sedaya tinandurang kang murakabi panjo Bathari Silang Gelar Pasapinan yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan rengga plawijing kang ngrembuyuk godhongane hambyuk wengati kaya manglungan wit-witane pala kang kependhem pala kang kesimpar pala kang gumantung sajotan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ngono aja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun siyang ngagelaring panggonan lamun wanci sarep sore samya mulih marang kandange dhewe-dhewe datana carane kandhang nganggo kenan sing malang labet tebe saking tindak durjana cuti samya sahyek saeka kapti akarun huring nusa bangsa tuwin negari ing Astina oh
Wanaga ngimbangi gunung anggung reksa nglestari tumurun. Ratu merasa dadi hurik-hurik aning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sanget ing sesanggeman. Sepet tebih saking tindasan saya sinansaya Winodawida ananemu mat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negari ing Astina nalika semana lagi manjing marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir jinawi. Gemari pakarta tata Raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate durga setur tato kuncarane. Turta kasusuring panca prajala sinenta wau. Ingkang astapu sarangan dil bangsa negari ing Astina. Menanging den ucapna dasa namane Sang Nata dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Nata Prabu Jakapitana, ya Sang Prabu Jayapitana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Kurupati, ya Sang Kurawa Indra, ya Sang Dastarastra Siwi, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsah. Nalendra Gong Winatara lire sugih Herbondo Bandu. Sugih bondo tegese sugih, derajat pangkat brana picis tumpuk kang matumpo-tumpuk. Bebasannya seprapat jagat bondo kagungan niru Sang Prabu Duryudana. Sugih Bandu lire Nalendra sinembah dening para Nalendra. Teges Nalendra kang abebala raja. Nalendra madheng wonten sak madene negari Astina lire nggadhahi watak sama beda dana dendha nanging negari Astina sampun tentrem nanging dereng jenjem. Sampun jenjem nanging dereng ayem awit Nalendra ingkang tasih ginaken watak adikang adigung adiguna tesih nengenaken marang tumindak sasar susurangkara tuwin murka. Watak candala tuwin budi kang nista. Pramila kawula samya sumit mangasaning Sang Prabu Duryudana kedadak Sang Prabu Jakapitana lenggah wonten samadaning damar ncana. Kinarebek sangjaning sing pibedaya abdi mban banyak dalang sawung galing Ardhawalika kang sarwa retna. Tegambar blabare samudra datan petepi datan kantun pisuwanira sangya. Anung-anung tetunggiling praja negari Yawastina. Anenggih pujangganing para sata Kurawa. Pandhita ing saka lima nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya sinebat Baratpaja putra ya kang aran Sang Wipra. Pandhita Wasis Waskita ing Gesti turta kondhang monyor-monyor pramila datan mokal den dadosaken saka guruning para sata Kurawa dados guruning wong aperang lire anggadhahi guna kasantikan aji jaya kawijayan adu atosing balung leteng kulit miwaji ajining kanuragan. Lah sinten ingkang saged dene ora mangarsa nenggih pepatih negari Yawastina pidalaming plasa jenar nenggih Sang Rikana Pati Hari Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantalpati. Sang Rikana Pati Hari Sengguni mengeraken pasibane rusangya para kawula kang samya gandeng masisiran jejel riyel arepet pepet bibit prasasa tatapan dunggul tatan pesela labet sekathing marusi boyang jawyam ludak gendira rerontek kang umbul-umbul kekitur kang katon kendano yae mungsa labu payung megar wendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing rangap kaya jati ngaraning mangsa katiga prandene katingal tidom jinem madaning pasewakan negari Gajahaya nadyan gugodhong dataning pengubah samira datan pampah kabeh semung unggeling pecut unggeling gongso pangling waranggana miwangguling pradonga sigur merwani pangandikan Sigur merwani pangantikan dadi kumangguli jining pandika Sang Prabu Duryudana arsa ndangu. Prawipun pandhita ngetal kandha nenggih kengeyang Sang Mahatmarsi para Bisma. Pramila tanggaping sasmita Sang Prabu Duryudana arsa nyugata dumateng praptanira kengeyang. Sigur marang pangantikan dadi kumangguli wijining pandika Sang Prabu Jakapitana ya Sang Prabu Suyudana ingkang dereng kababaring lisan.
Sring Astina Maha Prabu Duryudana Mangkahan sesumbar mongolin bumi kuncing maluto kulur katok memang banyokan gumambang Persapating son pemiling kang olate puspita metu-meta kang warni Turang tanah anon sakara warsiki
mangkono ngelmu sanyata saknyatane mung meh rasa ping ati bungah ngaran cuplo sugeng tias kala monten ina nora kaya si punggung anggongku ronggong hukungan satina-tina ngremehke padane urip sinaranging maruta kumaraga anggung anggerengko rungkong atane si modo prantene paksaku make Diwangsuk mono mangadili nuwi ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara Paman Pati Arya Sengguni ayo ndadekake kaget pekenira si Paman Pati wondene sirangsun bijana ngarsaning manira Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana
pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Nggih anak Prabu. Kepareng wantor sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitanami jedhemateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih. Ing jawi sanget kwatosing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun Dewaji. Kepareng kula cumadong dawuh nungsung mawarta nyadong timbalan paduka sinuwun kawula ana ninggi. Paman Pati Ari Senggun inggih kadiparan kula sirungsun percaya minangka dadi batal wakiling sun pranata tata aragiting kaprajan negari Jawastina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin Paman Pati Ari Senggun kawula ana ninggi menawi paduka andangu bab tata rakiting kaprajan tartentu nggih sadetan badhe anguciwani para kawula samya sayeksa kapya karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Astina mandhapipun dumateng para prajurit miwah para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegeladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang pamaning kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu kawula ana ninggi Paman Pati Ari Senggun inggih gawe bombong tuwin marem tiasing manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman boten langkung kaprayoga langgeng antuka lenggah kawula nuwun sampun boten kirang prayogi nggih namung ambek bilih kepareng ingkang pamaning kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Ngastina dosa menapa ingkang badhe kula sandhang wonten kula nampi wonten nampi sembahipun tiyang sepuh nanging wa semanten paman sing kanduga minangka dados nayakan ing praja negari Ngastina kula inggih minangka dados nalindra paripaksa sembahipun Paman Pati Ari Senggun kula tampi gandela sami-sami boten langkung pakareng kang utama mugia katindakna wonten ngarsa jingantika Paman Pati Ari Senggun menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu ingkang paman boten badhe suwala nggih kawula ana ninggi Nur mangke bapa depan turuning saka lima bapa penemban Kumbayana arawa wonten praja negari ing Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raharja sarawa paduka bapa penemban turuning saka lima bapa penemban Kumbayana lole gondang bekuduk manyar-manyar sumorante awala kemenaga kula kaprit gantel buntuting selikur kawula nuwun inggih anak Prabu Jaka Pitanami jedhemateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wanter sabda tama paduka sampun kepareng wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima arah harja ning Sambikala tebih saking Rubita Durga mendhak kala sirna nggih pambagya harja sampun kula tambi mboten langkung ingkang bapa ngaturaken pudya pangestawanipun ingkang bapa ing Sukalima mugia kunjuk katurun teng ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana bapa Durna kula tampi akarya bumbung dasmanahipun ingkang putra mboten langkung kecak lenggah paduka anggenya rawuh wonten praja negari ing Astina bapa Durna nak ninggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima anggen kula sono wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula nan nun mangke yang sarana paduka Kanjeng Hyang Bisma ing Ngetal Kandha arawipun Kanjeng Hyang wonten praja negari Ngastina ingkang wayah pun Duryudana ingkang wayah pun Kurupati ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng putu Prabu Jaka Pitana iya sakalangkung pun yang kapiji sewanipun yang ana ngarsane putu Prabu ing Ngastina gawe bombong sartane gawe marem wondene praptanipun yang kasugata sartane katampa kanthi kanan keng banget prayoga nggih ora liwat sembahe putu Prabu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat pun yang ngaturake salam taklimipun yang Ngetal Kandha
kunjuk ana ngarsane paduka Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu Duryudana. Kanjeng Hyang Bisma iki sampun ingkang wayah tampi akarya bumbung das manahipun ingkang wayah pun Jaka Pitana parang pangestu paduka Kanjeng Hyang badhe kula cancang pucing weni dumawing wijang rumaketing perdaya saestu dadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung Kanjeng Hyang mugi kasekecap lenggah paduka Kanjeng Hyang Bisma wonten Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang. Iya Putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Hyang ana ing Praja Negara Ngastina dina sakmengko iki. Oh, Penemban Bisma kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Penemban. Begawan Durna iya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Kumbayana. Kula naknan. Sampun kula pundi akarya jimat waripe dayanana ing kasantosan Penemban. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina Penemban. Iya Kumbayana Wipra kaya wis ora kurang prayoga praptaningsun ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban. Suman inggih. Iya sengkune tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana. Kawula nekna inggih sampun kula pundi akarya jimat. Dayanana kasantosan lairan batinipun ingkang abdi ing kepatihan pun Harya Sengkuni. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Penemban. Iya Sengkuni kaya wis ora kurang prayoga praptaningsun ana ngarsaning Putu Prabu Jaka Pitana. Suman nun mangke Kanjeng Hyang mesthi mawon kaget sutaning penggalih paduka Kanjeng Hyang. Wonten sak mangke kula pijirawipun kula aturi supados marapta wonten Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang sarawuh paduka Kanjeng Hyang ingkang wayahipun Jaka Pitana nyuwun lumebet bareng samudra pangaksami wonten kula lancang kumawantun angaturi dinani bali nglarapaken marapta paduka wonten Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang. Putu Prabu wonten timbalan yektine ya pancen pun yang iki ingkang minangka dicepuake dening Putu Prabu Duryudana. Nggih, aja duweni rasa jigo lan merkewuh luwih-luwih. Durgamu sangga runggi. Merga mangkene pun yang iki antaraning Ngetal Kandha lan Ngastina iki ora tak bedak-bedakake, ora tak mbanci ladan. Yen to pancen Putu Prabu mbudhake kelawan pun yang aja wigih ringa-ringa nadyan pun yang katimbalan ing Wancirina. Luwih-luwih ana ing Manciratri pun yang sago sowan prapta ning Praja Negara Ngastina ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Mula kang saka kuwi gandeng pun yang wis prapta ana ngarsane Putu Prabu malah pun yang nungsung pawarta nyadong dawuh timbalane Putu Prabu Jaka Pitana kira-kira ana wigati apa sartane bakal ana sapirembakan apa sartane dawuhna ana ngersane pun yang sumedya nampa ature Putu Prabu Jaka Pitana. Pun yang bakal nganglungake jangga nilingake karena mastuti sabda pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu Kanjeng Hyang nggih. Kanjeng Hyang yen pangapunten estunipun anggenipun ingkang wayahipun Jaka Pitana nglarapaken paduka Kanjeng Hyang Bisma ing Ngetal Kandha rawuh wonten Praja Negari Gajahaya. Saestu gandeng kula mrika ngrumaosi bilih pambayuning Kurawa inggih ingkang wayahipun Duryudana mrika taksih kuthung ing nalar cingkranging samubarang pramila menawi kathah wigatos wonten salah satunggaling pepanggihan utawi pepinginanipun ingkang wayah tartentu kula ugi kedah tetarosan tetaren wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha saha kula nyuwun iku pamrayoganipun sang para piri sepuh ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang estunipun anggen kula nglarapaken paduka Kanjeng Hyang mriku kula namung badhe nyuwun pitutur menggah wejangan paduka Kanjeng Hyang awit tigang candra kapengker ingkang wayahipun Jaka Pitana antuk sasmitaning dewa paring wisik bilih ingkang ngarayi utawi ingkang wayahipun Jaka Pitana badhe jenjem anggen lenggah wonten Praja Negari Ngastina menawi kula sampun kadunungan wahyu kanalindran wonten sapanggi para dewa para Jawata mripat badhe matedaken wahyu kanalindran ingkang awasta pun wahyu cakraning ret
dewa sampun paring wisik wonten ngarsanipun ingkang wayah. Pramila Kanjeng Hyang, kula nyuwun dawuh menggah kados pundi anggenipun ingkang wayah badhe gayuh wujuding wahyu kanalindran kang namipun wahyu cakraning ngerat mriku. Kanjeng Hyang, Siang Pantara Ratri. Mung cipta kulon tanana liyan kaeksi me lokator kang sundha maneh prasasat regeng ulun kang sumembah ya jagat pangestu ngorwayah Bathara jagat wilah ora pati nduga mana Putu Prabu pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana keng kaya mangkono yekti gawe bombong manahipun Hyang sartane gawe mongkok sotaninggalih pun Hyang ngetal kandha lire manggene Kurawa kuwi durung nate nggayuh kengaran wahyu ya kanugrahaning dewa merga kondange akeh padha nyebutake yen to Kurawa kuwi padha duweni watak angkara nyang Budi Sandala nanging pun Hyang rasa nggih pun Hyang mangerteni yektine anggone Kurawa kang duweni slaga kang kaya mangkono kuwi yektine ora padha kelawan kasunyatan kang dumadi teges Kurawa kuwi yekti luhur bebudene nggih katitik Putu Prabu Jaka Pitana nampa sasmita ya dewa kang paring wewisik kelawan sira kulup Putu Prabu Duryudana kalamun ta panjenengane bakal tentrem nggone lungguh dampar kecana negara ing negara Ngastina kalamun ta bisa kasembatan gayuh kengaran wahyu cakraning ngerat ya kang sinebut wahyu kanalindran nggih Kanjeng Hyang awit ingkang wayah menika anggenipun lega wonten praja negari Ngastina kula menika boten jenjem kula menika boten ayem awit padu Kanjeng Hyang pirsa piyambak kula tasih nyumurupi gemelaripun kadang-kadang kula pendho ing Amarta ingkang tasih gesang wonten Madyapada pramila dereng jenjem dereng ayem menawi kula dereng nyumurupi pejahipun kadang-kadang kula gangsal cacahipun nanging Kanjeng Hyang mugi dados ing kawuningan gandeng sampun pikantos sasmita saking para Jawata ingkang wayah badhe anggayuh wujuding wahyu cakraning ngerat pramila anggen kula badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa kula wurungaken syukur pinagi sewu ya nggih syukur pun Hyang mangayu bagya sekethi jumuru merga wis tinarbuka penggalih Putu Prabu Jaka Pitana teges pangandikanmu keng kaya mangkono kuwi ora mung kanggo abang-abang lambe nanging pancen lair terusing batin nggih Kanjeng Hyang pramila salajengipun kula suwun menggah kados punjanggen kula badhe alampah gayuh wujudipun wahyu cakraning ngerat Kanjeng Hyang mangkene ya nggih pun Hyang bakal nerangke kelawan sira kula Putu Prabu nggih kasuwangaken yektine nggonmu kepengin gayuh kanugrahan ya sapa wae ora mung kula Putu Prabu Jaka Pitana titasak Madyapada iki yen to kepengin kedunungan wahyu ingkang sepisan kudu tansah resik sartane jejeg kang dadi lair batine teges luwih-luwih sira Putu Prabu kuwi jejering Nalindra kudu nglungguhi bawa leksana minangka pangayomaning kawula sak praja negara Ngastina
teges pangandikane Nalendra mono sabda Pandhita Ratu teges ora kena wola-wali ora kena wah-gingsir yen ta ngendika saklimah kudu den pinangkani ora kena mencla-mencli guneme kaya banyu kang tumumpang godhong sendhik kuwi ingkang sepisan nggih yen ta satriya ya kudu netepi marang darmaning satriya tetulung marang sapada-pada numpes marang tumindak angkara murka paring boga marang wong kang kaluwen, paring payung marang wong kang kodanan, paring sandangan marang wong kang kawudan, paring teken wong kang angel nggone njumangkake suku, ibarate mangkono. Nanging mangkene, gandeng sira kula putu Prabu kuwi jejering Nalendra Tama, ndak jaluk ingkang sepisan yen to pancen lahir batin nggonmu kepingin gayuh wujuding wahyu cakraning rat, luwih dhisik weningna cipta rasa pangrasamu ya nggih. Merga mangkene sing jeneng wahyu kuwi bakal jenjem sartane bakal ayem manjing ana ngangganing titah watonta aragane titah kuwi wis bisa menep sartane atine wis bisa sumeleh. Ndak jaluk supayane sira kula putu Prabu Jaka Pitana nilar marang perkara kadonyan ya ninggal marang derajat pangkat lan sak manunggalane. Merga titah mono sugiya kaya ngapa mblegedhu kaya ngapa derajate dhuwure kaya ngapa besok to kalamun to wis titiwahyaning mangsa kala wis nekani kudu sowan ana ngersaning Gusti sing jeneng bondo donya derajat pangkat panguwasa mono ora digawa nalikane sowan ana ngersaning Gusti teges wong mati mono ora nggawa apa-apa ya sangune mung panggaweane ya amal kabecikane nalikane gesangan ing Madyapada. Nggih, Kanjeng Hyang nggih. Mula ndak jaluk nyibarate wong kang gayuh wahyu kuwi wong kang latihan mati utawa wong kang gladi sowan ana ngersaning Gusti. Merga mangkene wong gayuh wahyu kuwi kudu nindakake talak brata. Wong arep gayuh wahyu kuwi kudu alampah tapa brata. Teteki ana ngarsaning Gusti. Mbok kepiye wae saranane ya nggih. Sing jeneng wujud dupa menyan ratus lan sak panunggalane mono mungkin arya sarana nanging ingkang bagus sartane ingkang wigati ya kuwi panyuwunaning ati antaraning atine menungsa kelawan Gusti kang ngakarya jagat mula kang saka kuwi ndak jaluk ya kula putu Prabu weningna cipta rasa pangrasamu aja mbok gagas perkara kadonyan kiwakna perkaraning bondo kiwakna perkaraning donya sartane kawula praja negara Ngastina ingkang kudu mbok penggalih merga ora wurunga yen to sira kula putu Prabu Jaka Pitana kelakon nggonmu gayuh wujuding wahyu kanalindran ya wahyu cakraning rat iki bakal ngembet marang karaharjaning para kawula akeh ndak kira mung mangkono mungguh pangandikanipun Hyang banjur babakan nggonmu kepiye nggonmu bakal miwiti laku tapa brata ndak sumanggake ana ngersane putu Prabu Duryudana merga kapitayane menungsa kuwi beda-beda ora kena den peksa putu Prabu nggih Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun tanpa pepindhan wonten patuh Kanjeng Hyang Bisma ketal kandha sampun saged damel semeplong raos sing manahipun ingkang wayahipun Jaka Pitana ya tiba sepadha-padha lajeng sakmangke kula nyuwun dawuh wonten ngarsa patuh Kanjeng Hyang ingkang namipun wahyu cakraning rat menika dumunung wonten pundi? Pun Hyang Gandheng uga wis pikantuk sasmita saka ngarsane para Jawata. Sartane uga nampa pawarta ing binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging karna nggih. Ing sakmengko wahyu cakraning rat bakal tumedhak ana ing telenging wana. Ya kuwi ana ing telenging wana ya ing alas. Ana ing kono ana sawijining wreksa gedhe ingkang mangkono bakal dadi serana lantaran tumedhaking wahyu cakraning rat. Mula yen to pancen putu Prabu kepingin gayuh wujuding wahyu cakraning rat ndak jaluk supayane talak brata laku tapa brata mesu budi ana ing telenging wana Krendayana ya ana ing weksa gedhe ana ing pojok iring kidul wana Krendayana ya ing kono. Wahyu cakraning rat bakal tumedhak nggih putu Prabu Jaka Pitana jagat pangestungkur pamanari sing pundi kula wonten timbalan anak Prabu
Kados pundi anggen kula badhe gayu wahyu cakraning rat mriku sakmangke. Awit mengeti dhateng kalungguhan derajat lan pangkat lan jejeripun ingkang putra minangka Nalindra. Pramila kula menawi badhe tumuju wonten ing wana Krandayana laku tapa brata. Kawula wonten praja negari Ngastina boten saged dipun tilar kados pundi paman. Nuwun sewu Lunggir, nuwun sewu. Amit sewu saderengipun. Paman dari kados pundi? Menawi paduka pikantuk sasmita saking ngersane para Jawata bilih kedah anggayuh wujudipun Wahyu Kanalindran ugi ingkang sinebat utawi ingkang namipun Wahyu Cakraning Rat. Nuwun sewu nggih. Ingkang paduka angkah menika rak naming wahyu ta. Ingkang paduka angkah menika naming katentreman. Kamangka nuwun sewu paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kedahipun sampun tentrem anggenipun gesang madheg Nalindra wonten Maraja Negari Ngastina. Awit paduka anak Prabu Jaka Pitana dipun kemuli bandha donya seprapat jagat menika kagungan paduka anak Prabu Jaka Pitana. Lah malah menggahipun ingkang pamaning kepatihan. Tiyang ingkang kedunungan wahyu menika ugi tiyang ingkang gadhahi bandha donya menika ugi saged sinebat tiyang ingkang kadunungan wahyu. Mbuh menika Wahyu Cakraning Rat, mbuh menika wahyu kamulyan, mbuh menika wahyu katentreman. Wong nek wis sugih, wis mulya, derajat pangkate dhuwur sinembah dening para kawula turta madheg Nalindra menika sampun saged sinebat titah ingkang kedunungan wahyu. Nggih. Kamangka nuwun sewu. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika jejering satriya, kula mboten maiben, kula mboten maidu, mboten dadosaken perkawis menawi paduka badhe nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Ning nuwun sewu lho nggih. Wahyu Cakraning Rat menika sinebat Wahyu Kanalindran. Lah, Wahyu Kanalindran paduka menika ugi sampun ngregem menggahipun ingkang bobong kepatihan. Liripun ingkang putra sampun ngregem Wahyu Kanalindran. Lah menika rak paduka sampun madheg Nalindra to nggih, cobi. Wong ki ora dadak nggayuh Wahyu Kanalindran yen to dheweke wis lungguh ana ing dampar kencana madheg Nalindra niku pun saged dipun sebat bilih titah menika pikantuk Wahyu Kanalindran. Merga Wahyu Kanalindran niku wahyune wong sing bakale kepilih dadi Nalindra. Ngaten nek miturut kula kok nggih. Suman wonten dawuh penemban. Aku krungu aturmu kok sajake ngawur. Ngawur kados pundi? Ngene tak jarwani. Nggih, Jarwanto nggih mboten apa-apa. Aja belawanan ucapmu lho Suman. Aku matur wigati ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana. Aku tak jarwani karo kowe sing jeneng Wahyu Kanalindran ki werdine apa? Lah nggih mangga. Suman wonten dawuh. Wahyu Kanalindran kuwi udu mung sewantah pulung ratu kuwi udu. Udu mung wahyune wong sing bakal kepilih dadi Nalindra kuwi babar pisan dudu. Nanging Wahyu Kanalindran kuwi senajan to derajating satriya sing ora bakal sartane ora bisa dipesthekke dadi Nalindra. Nanging yen to satriya kuwi entuk Wahyu Kanalindran sing dadi Nalindra udu kok sing entuk Wahyu Kanalindran ning sing madheg Nalindra besok sak tedhak turasit satriya ingkang pikantuk wahyu kuwi mau. Ngaten. Iya. Kuwi mung kuwi Begawan Bisma. Ya ora mung kuwi Begawan Bisma, nanging pinesti kodrat sing jeneng Wahyu Kanalindran kuwi werdine kaya mangkono. Ngaten. Iya Suman. Mula kang saka kuwi aja mung ngawur-ngawur. Aku ngerti janjane karepmu arep mblithuk. Janjane karepmu kuwi arep ngojok-ojoki putu Prabu Jaka Pitana supayane ora sida nggayuh wahyu merga ning atase derajating Nalindra. Kok laku tapa brata, laku prihatin arek ora pantes mungguhmu ngono to? Mungguhmu ngono apa ora Suman? Tak takon karo kowe Suman. Ayo, wangsulan kowe bloko ana ngersane Begawan Bisma. Lah nggih ngaten iki janipun karep kula niku. Oh, Dik Patih Arya Sengkuri sampean ki aja sok ngisruh to, Dik Patih. Pripun Kakang Durna? Anak Prabu Jaka Pitana menika sampun madhep mantep kepengin gayuh wujudipun kanugrahan kang aranipun Wahyu Cakraning Rat. Lah nggih. Ning sampean ki aja malah mblithuk, aja malah ngicuk-icuki. Kudune disengkuyung, kudune di gawe bombong atine anak Prabu Jaka Pitana.
nggone panjenengane bakal nggayu wujuding wahyu cakraning ngrat sarana laku tapa brata laku prihatin ning wana Krendayana. Nuwun sewu anak Prabu. Paman hari kados pundi? Menawi miturutipun ingkang bapa lho niki. Nek cara kula sing madeg Nalindra teng Praja Negara Ngastina, kula pun kekemul bondo donya derajat pangkat panguwasa. Sinembah dening para kawula miyang para Nalindra awit Nalindra kang sugih bondo Bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis derajat pangkat. Sugih Bandu menika paduka Nalindra ingkang abebala raja. Menika menawi ingkang dados Nalindra ingkang paman dunggir. Kula moh ketayalan ngrekasa awake laku tapa brata wonten ing telenging wana Krendayana. Teng alas niku akeh kewan galak, teng alas niku peteng, akeh jingklong mesti mengke nalikane tapa malah mboten jenjemeng merga dicakati jingklong. Nek cara kula mpun to, lenggah teng kedaton kemawon mboten sah gayuh wahyu cakraning ratu utawi kengaran wahyu Kanalindran. Merga nuwun sewu, derajat menika paduka sampun ngregem, pangkat paduka ugi sampun ngregem, bondo sampun kagungan sedaya. Panguwasa ugi sampun kasinungan. Lah pramila nek cara kula sing dadi ratu kula moh nggih kula moh trima kekke wong liya wahyune cakraning rat ya wahyune Kanalindran. Wong wis dadi Nalindra kok isih arep entuk wahyu Kanalindran. Mengke nek dobel malah kangelan sing gawa ta anak Prabu. Nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung mangrembak ing wadya. Kurdo kurore kakiri kiri. Jagat pangestu ngrawayap loro jagat. Pamadayo wonten timbalan. Sareng kula petang, sareng kula gelar, kula gulung. Pangandikanipun paman Hadi Sengguni menika leres. Pangandikanipun paman Sengguni menika bener. Lah nggih ta, cobi mang penggalih kemawon. Ratu wis kepenak mukti teng Praja Negara Ngastina. Lah kok entuk sasmita nek kon gayuh wahyu mangka ning tengah alas. Ratu kok turut ngalas, piyayi kok turut ngalas niku ajeng golek ramban apa pripun coba mang penggalih. Nek cara kula sing dadi Nalindra kula gah kok nggih kula gah. Didhawuhi sang penemban Bisma akeh-akeh ngoten niku ming kula entahke nek cara kula. Nek cara kula lho niku, cara kula nek cara sampean nggih kirangan kula mboten mangertos. Paman dari Sengguni nggih. Malah kula pesthekaken mengke sareng kula badhe gayuh wahyu Kanalindran menika mboten saya kuncara Jayeng Bawana, malah saya ngrantos. Merga wis kepenak kula urip teng kedaton negara Ngastina kekembul bondo donya. Dadak ketayalan mlebu wana. Tanurung wonten telenging wana mangke badhe pinanggih kathah sakathing rupida ingkang ngganggu gawe dados pepalangipun ingkang putra anggenipun badhe gayuh wahyu. Pramila kula mboten sida. Mboten kula siyosaken anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu Kanalindran. Lah ngaten rak malah sae. Ngaten nak malah sae lah. Nek ngaten paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten badhe gayuh wahyu cakraning ngerat menika. Mboten. Kula aturi nyekseni sangjaning para kawula negari Ngastina lan priyagung sedaya kemawon ingkang lenggah wonten mriki. Kula pesthekaken kula menika sampun kadunungan wahyu Kanalindran awit kula sampun matung nalindun Praja Negari Ngastina. Kula sampun sinembah dening para kawula. Mboten wonten ginanipun padha karo ning Uyahe Segara yen to Duryudana wis dadi Nalindra kok isih arep gayuh wahyuning Nalindra. Elah dalah Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng. Putu Prabu aja kaya mangkono. Aja waton gebyawuyah nampa cerita yen to durung mangerteni kanan sing saknyatane lho Putu Prabu. Kanjeng Hyang Bisma kados pundi? Pun yang rak wis omong to nggih. Wong arep kesinungan wahyu kuwi pancen kudu laku tapa brata pancen kudu laku prihatin. Ya senajan to sira kuwi Nalindra, senajan to wis kekemul bondo donya. Nanging yen to pancen madhep mantep niatmu kepengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat.
Ya gelem ora gelem kepiye saranane mbuh angel, mbuh gampang, mbuh abot, mbuh enteng kudu mbok lakoni, kudu mbok tindakake. Nanging nuwun sewu. Pangandikanipun aturipun Paman Pati Sengguni, kula menika sampun kadunungan wahyu kanalindran. Kula menika sampun kadunungan wahyuning ratu. Kula menika sampun kadunungan wahyu, kadunungan kanugrahan. Awit kula sampun matek nalindra wonten Praja Negari Ngastina, Kanjeng Hyang. Pramila kula aturi nyekseni aturipun ingkang mayapun Jaka Pitana boten badhe siyos lan kula wurungaken anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu cakraning rat utawa sing jare disebut wahyu kanalindran niku. Yalah jagat pangestu Ngara. Putu Prabu Kurupati. Ature Sengkuni kok ya ta percaya, Ature Suman kok ya tok rungokke. Ature Sengkuni kok ya tok paelu. Wong Sengkuni ki wis ket dhisik kejaman wong atuamu, ya kejaman bapakmu Dastarastra madeg Nalindra. Sengkuni kuwi gaweane wis ngicuk-icuk. Lah kok saiki isih wae ta percaya ta Duryudana, Kurupati. Sengsara timen uripmu dicedhakke nggonmu madeg Nalindra caket karo menungsa sing cangkemane gaweane nyebar wisa kaya cangkeme Suman kuwi. Nek cara aku nggih, cara aku yen to aku ngingu Nayaka sing kaya mangkono wong becek tak tundung minggat saka Praja Negara Ngastina, Kanjeng Hyang. Marai paduka mboten sarujuk kaliyan keng dados pepesthenipun ingkang wayah pun Jaka Pitana. Kula aturi kesah kemawon saking Praja Negari Ngastina. Piye? Kepiye Putu Prabu ngendika kepiye? Menawi paduka Kanjeng Hyang boten sarujuk kelan menapa ingkang kula gayuh sartanipun boten sarujuk menawi kula murungaken anggen kula badhe gayuh wahyu cakraning rat. Kula aturi kesah kemawon wonten Praja Negari Ngastina. Oh, kowe nundung aku ngono. Kowe nundung karo Poniang. Poniang wis ora dibutuhake nggone praptoning Praja Negara Ngastina. Ya, tak pinangkani, tak turuti. Poniang kondur pertapan Malkanda Gereng. Kati karananing kaswase yaneng marga hamalatgung tumiring Sang Gandawastratmaja jagat pangestu Ngara. Piyai sepuh sesepuh sing kula sepuhke kudune nyengguyung karo apa sing digayuh kalian wayahe. Nek kula murungke gegayuhan kula ya kudune sarujuk, ora malah nesu, ora iso dianggep wong tuwa nek kaya ngoten niku. Ah nggih, kula piyambak ya bingung, kula niku sak judheg lho. Judheg liripun kados pundi? Pendak-pendak ingkang Hyang Sang Mahatma Resi Wara Bisma rawuh wonten Praja Negara Ngastina niku
Mesti sithik-sithik ming mejang wae, sithik-sithik ming mejang wae, ming ceramah. Kula bingung. Kakang Durna niki nggih padha wae. Ngapa sampean ngarani kula ngapa? Sampean pendak-pendak teng transit kalih miru jarik mesti cangkeme le ceramah. Ya umume wong urip ta Dik Pate, sering pengalaman. Sampun nggih menawi ngaten paduka anak Prabu Jaka Pitana mesti akan bilih mboten siyos tuwin amurungaken anggen paduka badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Paman Hari Sengkuning nggih. Ginanipun menapa kula nggayuh wahyu cakraning rat utawa sing sinebut wahyu kanalindran. Wong kula menika sampun kedurungan wahyu. Bondo sementen akeh niku agungan kula piyambak. Boten enten titah ingkang badhe ngucik dumateng Prabonipun ingkang putra Jaka Pitana. Nggih, nggih. Ning napa badhe mboten jenjemanahipun? Lho nipun. Pandhawa tasih gesang wonten ing Madyapada. Kula aturi damel karti sampeka. Supados Pandhawa dinten sak menika ugi modar ngatang-atang dadi bathang. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajabing tawang susu angin ngenting gone. Oh. Babaturna majeng anggenipun lenggah. Wonten dawuh menapa Babaturna? Lole astaka swala sila berdaba sumorante hawela. Nuwun sewu anak Prabu kemareng kula semua atur. Kula kok matur lancang matur nasa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Babaturna kados pundi? Kula tak rasa ngrungokke ature Dik Pati Arya Sengkuning niki. Tangan kok ngerese ra jamak-jamak. Kapal tok. Badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu lho, Nggih. Nggih. Kula kinten kok rasane eman-eman. Eman-eman niripun kados pundi? Paduka menika Nalendra. Nggih. Tumuli Nalendra menika mesti kemawon kagungan tedhak turun, kagungan putra. Lah putranipun menika sak mangke menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana surut lengser ke Prabon tartentu putra paduka. Ingkang badhe nerasaken lumintir ke Prabon paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nggih, pareng bawuh bantur kados pundi? Kamangka nuwun sewu. Putra Ngastina menika namung putu kuleng Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandragumara. Lah menawi samangke anak Prabu Jaka Pitana mboten kersa nggayuh wujuding wahyu cakraning rat, mboten kersa nggayuh wujuding wahyu kanalindran, menapa mboten langkung rayogi menawi ingkang gayuh ingkang putra inggih pun putu kula Lesmana Mandragumara kemawon kira anak Prabu. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana yogi tukang walang ati. Ya kita kang kudu garing jagat pangesungkura sareng kula penggalih sareng kula petang kula gelar kula gulung pancen leres pangandikanipun Babaturna leres nggih nggih paringaten kula mboten sanggaya wahyu cakraning rat ning kajengipun anak kula pun Semana Mandragumara. Nggih, ngaten menika sae sanget lho nggih. Nggih. Mangke Lesmana kadhawan supados laku tapa brata wonten telenging wana Krendayana nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Paman Arya wonten timbalan. Larapno sewanyat majaning sun Lesmana Mandragumara. Inggih ngestaken dawuh nyun pamit matal wasilan ngatos-atos sampun kados laralin. Paman Pati Arya Sengkuning.
Waduh, aduh. Basuki Rama nyuwun jawab betul sing sopan Sinong wati Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak Mbak Engsa Motra ana bale lumut ambrek kang awit ta
dedenjeng babatoke ngayam wana Rama nyuwun dhaup jagat pangestu Paman Harya wonten timbalan mriku anak kula Kyat Majaning Sun Lesmana Mandura kumara saking pundi teka mriku wonten bathuke kok wonten sentere niki wau kula goleki teng kesatriyan mboten wonten jebul tinemunipun niku tenggen grimbul-grimbul Kalanjana larene pados walang sangit nggih jagat pangestu Lesmana anakku cah bagus iya ditimbali wong tuwa sing apik kula wonten dabluk Rama Prabluk Duryudana jagat pangestu anak ratu kok golek walang sangit lah nggih nyambel Rama kula kaget sowan kula dipiji kalih Eyang Asuman kula katimbalan marak sowan wonten ngarsaning Gus Rama Prabu Jaka Pitana Rama kula nyadong dawuh lah nggih dawuh niku nek dibasake dawet putuku Lesmana Mandra Kumara padha kanthi raja sak sowanmu ya ngger putuku cah bagus kula nuwun inggih Eyang Durna Eyang Durna slamet riyadi sowanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang kula ngaturaken bekti kula katur kunjuk wonten ngarsanipun Eyang Begawan Durna tak tampa ya ngger putuku Lesmana cah bagus putra ratu kok ya gaweanmu nyuluh walang sangit nek ketiga nyuli walang sangit nek rendeng kowe golek kicat Lesmana pangestunipun Kanjeng Eyang kula niku nek rendeng bikak warung bekicot wonten ing laladan Magetan Kanjeng Eyang bekti kula katur Rama Prabu ya anakku Lesmana cah bagus lak tampa ora lewat pangestu wong adoh Ngastina Tampanana oh inggih sampun sanget anggen kawula pundi Eyang Patih kula wayah Mas arit kula wau pundi nuwun sewu nika arit peyengen terus ngopo nek teyengen mboten pantes dipun beta wonten madyaning kedaton Allah arit kula wau pundi wonten Jawi kula selehke teng Ngebuk nika wau nggih Lesmana kula Rom sowan ana ngersane wong atuwamu kudune sing pantes nggonmu nyandang kuwi kok nganggo celana kaya ngono niki yo niki celana training iya ana tulisane nggih niki MTS 9 nggih niki sing gawean kula nggih nyuluh walang sangit Rama mboten napa-napa ora dadi ngopo nanging sesuk meneh prayogane yo sing miyayi nggih nganggo jarik bapa ngono kula gadah jarik ning sing tretes prada kula isin nek ajeng nganggo disin-isin bocah-bocah Rom bekti kula kunjuk wis bar ngaturke bekti nggih Lesmana ki bocah ki ya pancen nyenengake tenan agi nyawang masuryanmu ki wis ya gawe senenge ngati Lesmana sampeyan niku ngece apa cen kesenengen kok nek ana pendhita tak plotrokke celanane mbuh lho Lesmana anakku ora kena kaya mangkono karo boneyangmu ing Sukalima inggih Rama kula nyadong dawuh Lesmana wonten timbalan pun Rama lagi wae pikantuk sasmita
tulung candra kapungkur saka ngersane para Jawata. Kalamurta pun Rama kudu gayuh wujuding wahyu kanalindran kengaran wahyu cakraning rat. Heeh, anu iya, anu nggih. Gandeng pun Rama ngrasa Kalamurta Prabu Duryudana wis kasinungan wahyu ana ing Praja Negara Ngastina. Mergo aku wis kekempul bondo donya. Mula sing tak jaluk sartane tak dawuhi supayaning gayuh wujuding wahyu kanalindran ora riyo kejaba ya mung atmajaku ing Saroja Binangun ya kowe Saroja Kusuma ya anakku Lesmana Mandrakumara Siang Pantara Ratri amung cipta pukulon ong tanana liyan kaeksi mila kator kang cun domande prasasatragang ulun kang asumembah mung kowe Pratanta Prabu miang kagungan to sing sim sasampun prati katonasta pukulun la tenarapati Duh Wisnu Dewan ingsun hing kong Natlangening alangyan aklar pantal mun saretinon le kekonang suram sorotetan padha kasolan pacaring purnameng kekono dasaring mangsa katiga Duh Rama Prabu kula kok kaget sareng kula kadhawuhan gayuh wujuding wahyu cakraning rat ingkang wasipun menika wahyu kanalendran Rama paduka menika prawasa pirsa piyambak kula niki sepisan kemawon dereng nate gayuh kang nami wahyu merga kula moh sababe apa wahyu niku lanang kula moh Rama Lesmana Mandrakumara putuku aja kuwatir mengko yen kowe ora saged apa brata dhewe kowe mah kowe ora wani laku apa brata dhewe mengko apa yang sing ngetutke kere la lajeng wonten pundi yang dununging wahyu cakraning rat maju
supayane Bapaturna paring dawuh lawan sira. Ngestaken dawuh Rom. Kanjeng Eyang nyadong dawuh niki wau kok dadak dilebokke ayak. Teng klenyit. Oh, pancen yo kudu mangkono Lesmana. Nggih, dawuh Eyang. Seranane kowe kadawan gayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat, aku tak takon karo kowe ya, Ngger. Pripun, Yang? Kira-kira kowe sago apa ora? Gelem apa ora gayuh Wahyu Cakraning Rat? Nggih sagah ning pripun carane? Ngene ya, Ngger. Wong arep gayuh wahyu mono kudu laku tapa brata. Tapa brata. Tapa brata brat. Niku pripun niku? Tapa brata teges semedi. Oh alah, semedi. Kalih metongkrong kalih hudud. Dudu. Kuwi ya pancen semedi, nanging kuwi dudu gayuh wahyu. Oh nggih. Niku buang wahyu gayuh kalegan niku nek kalih metongkrong niku Yang nyadong dawuh Yang. Oh serane wong Tapa kuwi ya Ngger, tak kandhani pripun Wahyu Cakraning Rat iki bakal tumedhak ning telenging wana Krendayana. Mula tak jaluk kowe sowana kowe prapta mlebu ning wewengkon wana Krendayana. Neng kono golek ana wujuding wreksa gedhe sing mapan ning sak pojoke ngiring kidul wana Krendayana. Ngater. Ya. Nek kula pun nemu wite terus pripun? Ditebang napa pripun? Aja tetebang. Kowe lungguh ana sak ngisoring weksa kuwi. Tumuli kowe laku apa brata, kowe semedi malah dining. Meminta nang ngersaning Gusti kang karya jagat njaluk sih wilasaning Sang Hyang Widi supayane kowe dinahi petunjuk, dinahi pituduh kepiye nggonmu bakal gayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Oh alah ngaten nggih. Agene iki mengkon lungguh sila metengkis. Mengkon meneng wae. Rak ming meneng mawon to Yang. Heeh, mung meneng wae. Oh nggih. Nek ngaten ngestaken dawuh Rama Prabu. Anakku lanang Lesmana kepiye? Nyuwun pamit madal pasisilan. Madal pasilan aja tada beli. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja bocah cilik. Tak jaluk muga-muga kowe bisa gayuh Wahyu Cakraning Rat. Ngestaken dawet. Kanjeng Eyang, piye Lesmana? Napa nek wong Tapa niku oleh sangu gogek? Wah, wong Tapa kuwi kudu nyingkirake marang hawa nepsu. Wong Tapa kuwi anane mung tansah ngeningake cipta, mlenging rasa, ngeningake babanawa sanga. Oh, ngaten. Iya. Nek sangu gogek mboten angsal, berarti angsal sangu peyek. Peyek ya ora kena. Oh, wong Tapa kok sangu panganan kuwi ora kena. Tapa ki teges laku prihatin. Ya Tapa ki ya laku pasa kuwi. Lesmana. Oh. Nek peyek mboten angsal sangu gula teh angsal mboten. Ora kena, gula teh ya ora kena. Nek mboten angsal beto radio angsal mboten. Ora kena. Kula pengen ngrungokke ketoprak. Napa mboten dipun keparengaken? Ora kena Lesmana. Oh, wong Tapa ki kudu resik saka apa-apa. Oh, nggih. Nggih pun nyuwun pamit. Bapaturna. Wonten dawuh, Ger. Babar wisan. Sak panggeripun anakku kula Lesmana Mandra Kumara. Kula suwun supados Bapaturna ki ngrumaca ki. Oh nggih, peringaten malah sak mangke Kang Bapa nyuwun pamit lho, Ger. Mangkahang gro sesumbar. Mawalindo bumi kuncingku maluduk guntur gatuk.
kula membak penyo kanggo mambang. Oh, kula balang puja puji santi mugi rayu tindahipun Bawa Durna. Matur sembah nuwun Anak Prabu. Lesmana Kula wonten dawuh Rama. sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Eyang Durna, Durna Gati monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang Ayo putuku Lesmana. Ora kono, ora kono. Nyuwun pamit. Padha kentire kaya. Pati Hari Sengguni. Kula wonten maring ngadhawuh nggih Anak Prabu. Babar pisan sak bidalipun anak kula Lesmana Mandragumara Kurawa kadhawan sepados andherekaken lampahipun anak kula. Inggih ngestaken dawuh ngrumajangi tindakipun Kang Putra. Iya Paman. Babar pisan sedaya kemawon Kurawa 100 sampun ngantos wonten ing sijil. Kula aturi sepados ngrumajangi dumateng praptanipun anak kula Lesmana tumuju mlebet wonten ing wewengkon Wanakrendayana. Inggih ngestaken dawuh nggih kepareng nyuwun pamit madal masilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit Dimas Kartomarmo wonten timbalan sinuwun. Buparna kang padha sibuk jenenge Senedya Kuntur Kedaton kaya wis purna gatining pananggilan. Wih, ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarmo kadangipun Kakang purna gatining mananggilan.
Arsa Sang Nata Kundura ngedhaton jeluk saking dampar Kusnana kinapit gamparan gading. Kadheraken sangyaning peromban jadi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabot. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun katiron saking Mandra Sang Prabu Duryudana minggah wonten samadring sanggar planggatan arsa ngunjuk syukur wonten ngasaning Gusti kang akarya jagat.